Wong angger iman ya wis mesti bener. Kok liyane iku dianggap gak penting. Ya wae misale wong Islam muni mangan iku wareg. Tapi ya yakin Allah sing mareg. Ora perlu tetel aku mangan wareg mergo wasilah mangan. Engko isih dibantah ambek ahli kalam. Berarti Allah isane mareg nek anggo wasilah mangan, nek ora iso. Cek keliru. Omong dhewe keliru. Salah terus. Omong sangat bingung aku derekno ilmu kalam. Akhirnya tak waca tok ora tak derekno. Bingung apa derekno. Kabeh apa? Ono cara zaman Nabi yo biasa. Ngendikan ora. Ya kan Nabi lagi contoh itu gampang. Suatu saat ono wong wedok budak, pokoke wedok lah, wong wedok. Anak kecilnya itu ditawan. Dia juga ditawan karena perang dulu itu kan macam-macam. Si perempuan tadi ketika roh cah cilik itu didekap. Suatu saat Nabi jalan-jalan di para sahabat. Melihat perempuan itu kalau menghadapi tungku api itu masalah orang Jawa masak. Masa riyen nak ngangge apa niku? Tawon niku. Ngangger api mulai bulat-bulat anake didekap mundur. Kok nak apine mati disebul. Kok tapi bulat-bulat didekap. Insyaallah Nabi ngendikan Allah arhamu min hadhihi biwaladihi. Allah itu luwih welas tinimbang wong wedok iki ambek anak. Atarawna annaha tarihata waladiha finnar. Apa kamu pernah berpikir bahwa perempuan itu akan menjatuhkan anaknya ke neraka? Mulane kula seneng ya, kula pesen jenengan bu sithik-sithik maca hadis. Nanti beda sekali cara mahabbah kita pada itu beda sekali dengan ilmu kalam. Jenera level itu ya ilmu kalam di Islam ora level. Wis ora usah ditasbih, wae iku dingendikakno sinten Kanjeng Nabi. Ayo ke donga turu paling kan kaya sing cah TV. Bismillah Allahumma ya. Bismillah. Paling banter misalnya naik kelas ya bismika wa da'tu jambi wa bismika arfa'u wis rada lumayan. Ora boten donga sing Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai'in falikal habbi wa nawa munazzila tawrati wal injil wal qur'ana a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabatin anta akhidun binasiyati antal awalu falisa qablaka syai' wa antal akhiru falisa ba'daka syai' wa antal zahiru falisa fawqa syai' wa antal batinu falisa dunaka ngucuk wae. Sehingga kalau nak terus sore ngipi ketemu ulama, ketemu macam-macam. Perkarane wudu tenan. Sirah kula ning lor tenan wis gaya mati. Tak ilmu ni tenan kula turun. Teori saya sederhana. Di antara wahyu Nabi ku lewat turu karena tidur itu sakral. Padahal ulama baru satu. Sekarang tidur gak sakral. Malah nek iso turu mangan sik ben iso. Bariku glegeken mbek angop terus nopo? Nek sing tukang rokok malah nganti kecok. Lah turu ngono. Enggak, kalau sampean maca Quran kados kula, mestinya itu kita malu. Kita kan mukmin, bahkan sebagian kita hafal Quran. Kira usah munafik, sebagian kita ini hafal Quran, mukmin. Wong raja kafire ini arosab abaqaratin simani yakuluna sab'un ijab. Wae ono takwilan. Kula nak maca Quran iku isih. Gusti niki hadza ruyal kafir. Hadhihi ruyal kafir. Ngimpine wong kafir kena ditakwil. Mergo turu iku juzun min sitina napa nubuwah. Jadi turune wong mukmin ku asline hebat. Saiki wis ora ono nubuwah tapi ono busyra iku liwat ru'yal mukmin. Lah saiki kita maca Quran ono raja kafir ngipine kena ditakwil. Dadi ngipi dhisik ono artine. Kita mukmin kadang hafal Quran ngipine ora kena ditakwil. Turu ngitung ring terus tikus sing diwa. Allah. Kadang nek canom saiki malah nganggo handset. Waduh, santri yo kepen ngapal Al-Qur'an. Lah sing kiai ini pas bingung yo ngono pisan. Kok iso usul ku piye selfie kan? Karena itu tadi, saya itu sebagai orang alim, ini bukan urusan ujub. Saya itu punya kepentingan, saya itu sudah niru Fathul Bari. Jangan runtuhkan semua ahli kitab Yahudi Nasrani piye wae dalailun nubuwah awal iku merekam komentar mereka, paham ya? Seperti perjalanan Syam kita merekam Rohibu Bukhair. Lha iku nak mbok runtuhno kabeh. Hilang semua gitu loh. Maksudnya ora dihitung-hitung, anak dikandani ngandel to. Kok senengane kok Waduh Yahudi, wes tak aku ngajimu lagi ke apa? Nganut tuh. Imam Bukhari alim-alime wong sing asahul kutub ba'da kitabillah iku bat unubuwah iku nganggo dalil komentare. Hiraqlu.
Paham ya? Mergo iku mau kitab samawi iku saling musodikon, mesti saling napa? Bener. Musodikon, saling napa bener? Bener. Lho soal kok ana Taurat sing ditakrif yo ndi lafate ditakrif. Kan ana amma wadihi yuharifunal kalim mesti piro to? Gak ana ning Quran yuharifunat Taurat kan gak ana. Yuharifunal kalim ayate. Kalim mau beberapa kalimat ada yang dirubah. Paham ya? Ora kok kabeh nak ngaji sing takik to diomong yo. Angel ngandani kuwi. Untung orang aku murid jadi ra kecewa. Sesuai takdir wae terus pikir. Kalimu jumlah polane bener sing teng tiba iku bener. Alamani abit Taurata illa sifron wahidan kana yaktimuhu wa yudkhiluhu sundu. Yo ya sifron wahidan kira-kira sak kalimu ora kok kabeh keliru. Mungkin Quran kan gak ngendikan yuharrifuna Taurata kan gak ono. Yuharrifunal kalim. Kalimu kira-kira maknane yo pira-pira kalimat. Ya beberapa. Ya beberapa ora kabeh kok. Mergo Quran kok yo di kepentingan misalnya dalil fasalu ahla dzikri. Fasalu apa sebenarnya ngendikane Kanjeng Nabi fa in kunta fi syakkin mimma anzalna ilaika fasalil ladzina yaqra'una al-kitaba min qablik. Kowe nak mamang mbek Muhammad, mat kowe dhewe nak mamang takokno kitab-kitab sing ning Taurat. Lah nek kabeh salah kan gak iso dadi referensi kan. Wong Taurat mbek Injil kadang digawe master mbek pangeran go pembanding Quran. Buktine ana ayat fa in kunta napa fi syakkin mimma anzalna ilaika fasalil ladzina yaqra'una al-kitaba min qablik. Berarti intinya kan Taurat Injil digawe master pembanding kan? Terus kowe darani Taurat Injil muharraf kabeh lho masternya ilang. Kalim yo kalim, kandhani ora. Kan kalau kadang wajib sepetan perkara ini ngono. Oh, nak diomongi nganggo pahami dhewe. Yo nak alim gak apa-apa. Hafal Quran ta apa-apa ta hafal ribuan ora kabeh kok. Jare kok. Kuwandani bali lho. Mulane bener Kanjeng Nabi domongi innaka la tadrima ada sudatak. Kandhani mbale lho senengane nganggo ajarane dhewe. Lo coba kalau semua Taurat itu dirubah berarti Nabi nggak bisa dituruni ayat fasalil ladzina yaqra'una al-kitaba min qablik. Jadi Taurat Injil digawe master pembanding. Piye wae luwih senior, luwih dulu. Memang ono sing dirubah ya pi al-kalim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi orang-orang Yahudi itu yakin kita itu anak Tuhan, keluarga Tuhan, Mas. Elesa tegese ora ana apa alamru apa perkara. Kok abna mriki orang Yahudi lah mboten meyakini anak genetik ya mboten. Maksudnya kita ini keluarga Tuhan. Samalah tek-tek hidupan biasa kayak Allah ngendikan ahlul Quran, ahlullah wa khassatuh gitu. Itu biasa. Ahlul Quran, ahlullah wa khassatuh. Lalu ngapal Quran orang keramat itu aneh. Aja nih kecelok ahlullah, diakoni keluarga besar. Orang keramat tambah blesek kucing dia. Aneh. Aneh banget. Kulon kepen kaji donga wae isin. Mergo pikiran kula Gusti kula niku tiyang Quran kok donga bareng. Ora terae pantese kaji ngono. Nyatane yo gampang tenan. Ya kena iri yo niru gampang kan. Wong kompetisi bebas napa? Bebas. Iya, buktikan napa seperti napa? Buktikan. Tahun utai kita abna wa pira-pira anak pangeran wa akhibau. Ailai satek ora ana pak lampru perkara ubitas gatim kaya oleh sok sucine wong Yahudi utawa oleh nyucakne wong Yahudi anfuse mawa dhewe wong akeh. Balilau bali utai Allah iku zaki iku bersihna sapa wa taala yutahiru tekse bersihna sapa taala man ing wong ya sak kang ngersakno sapa wa ing man. Bil imani oleh dibersihna kelan iman. Walau izamuna lan ora bakal dianiaya sapa ngake. Yung kosuna tegese ora dianiaya sapa ngake min amalin sang amale wong akeh. Wong angger iman yo wis mesti bener. Kok liyane iku dianggap gak penting. Ya wae misale wong Islam muni mangan iku wareg. Tapi ya yakin Allah sing mareg. Ora perlu tetel aku mangan wareg mergo wasilah mangan. Engko isih dibantah mbek ahli kalam. Berarti Allah isane mareg nek anggo wasilah mangan. Nek ora iso. Cek keliru. Omong dhewe keliru. Salah terus. Omong sangat bingung aku derekno ilmu kalam. Akhirnya tak waca tok ora tak derekno. Bingung apa derekno. Kabeh apa? Ono cara zaman Nabi yo biasa. Ngendikan ora. Ya kan Nabi lagi contoh itu gampang. Suatu saat ono wong wedok budak, pokoke wedok lah, wong wedok. Anak kecilnya itu ditawan. Dia juga ditawan karena perang dulu itu kan macam-macam. Si perempuan tadi ketika roh cah cilik didekap.
didekap. Suatu saat Nabi jalan-jalan di para sahabat. Melihat perempuan itu kalau menghadapi tungku api itu masalah orang Jawa masak. Masa riyen nak ngangge apa niku? Pawon niku. Wangger api mulai bulat-bulat anake didekap mundur. Kok nak apine mati disebul. Kok tapi bulat-bulat didekap. Insyaallah Nabi ngendikan Allah arhamu min hadhihi biwaladihi. Allah itu luwih welas tinimbang wong wedok iki ambek anak. Ataruna annaha tarihata waladiha finnar. Apa kamu pernah berpikir bahwa perempuan itu akan menjatuhkan anaknya ke neraka? Mulane kula seneng ya, kula pesen jenengan bu sithik-sithik maca hadis. Nanti beda sekali cara mahabbah kita pada itu beda sekali dengan ilmu kalam. Jadi level itu ya ilmu kalam di Islam ora level. Wis ora usah ditasbih lho yang iku dingendikakno sinten Kanjeng Nabi. Apa kamu melihat perempuan ini bakal menjatuhkan anaknya ke api itu? Lah ya Rasulullah, kita tidak pernah berpikir. Padahal Nabi jelas ngendikan Allah arhamu min hadhihi biwaladihi. Terus sahabat-sahabat sombong sampai ngendikan sahabat saya tidak pernah seseneng ini karena Nabi ngendikan itu. Berarti kita nayulkina finnar. Kalau gitu Allah tidak akan dong menjatuhkan kita ke neraka. Soalnya di mafhum sing untung ngono ae. Iya kalau perempuan tadi gak mungkin menjatuhkan anaknya ke neraka dan Allah dihukumi arham lebih sayang. Nanti Nabi nangis muwon nganti berurai air mata illal marid al mutamarid. Napa illal marid al mutamarid. Soale wong sing mlayu kandhani nek iku geni cek melayu dulurung. Kandhani nak utang masalah marani nggon utangan. Wah, iku kan angel kandhanane wong ngono. Dikandhani wong wedok coba rondo menyepit parani. Kandhani wong marit mutamar itu angel, cekelane iku angel. Melayu wis nggon maksiat wis maksiate ra salah wis ning pojok kok. Parani lho. Parani. Ya kaya kalcilan, Nabi nyontokno kalcilan kan ana to kewan sing nek ana api ku tertantang marani. Akhire ya napa? Mati kok. Kan akeh dong saiki nantang coba. Ngerti kapasitasnya mergane ra jelas, nantang coba. Ya coba saiki gadean iku ya tengok-tengok ning kantor. Rumangsaku gon kredit-kredit ya tengok-tengok. Rumangsaku lho, mbak. Lah nek ana wong kena kredit Bank Titil tak maklumi. Dhewe Bank Titil sing moro. Iki ana wajare lah kerayu. Oh, ora sing tengok-tengok lho. Wis kantor. Tengok-tengok. Aduh parah. Iya to nek nyanyi engkek dangdutan wong tertarik kuwi cek wajar kono sing engkek nari to. Ora wong wis mojok. Yo tengok-tengok. Lha yo ono ilal marid. Lalu marid itu berusut mesti kadang iki. Maroda makna napa? Berusut jalan. Dadi marid itu wis ngeri kok. Dadi wong disebut marid itu wis ngeri. Dadi sederhana Nabi nak nyontok terus tangis. Itu sahabat itu seneng. Jadi kowe ben seneng nang Allah. Nak Allah disifati arham min hadhi biwaladi. Gak mungkin wong iku mlebu neraka. Mergo koyo ora mungkin wong wedok iki nyeblokno anake ning ora mungkin. Wong kula nak maca hadis sering nangis. Tak wari carane ngalim. Kan misalnya kula maca hadis Miftahul Jannah la ilaha illallah nangis. Ya ojo enake dadi wong Islam kuncine swarga dituduhno. Kunci neraka ora dikeki kok mlebu. Ora dikuncine kok mlebu. Kok glorong iki lho. Lah iya wong karuan ora dikeki kuncine. Ambek Nabi ora dituduhno. Cek mlebu wis. Itu mestine nek ana kuncine ora usah. Lho kok ora enak dadi wong Islam. Mulane wong dadi wong alim kok ben tambah seneng mbek Allah lan Rasul. Paham ya? Jadi misalnya kowe tak kei Gus Afif lho kunci gudang kan wis berarti isane mlebu ning gudang ning sing privat sing wis ditutup ora usah mbok. Oh, ora menek-menek. Ora tau kelek. Apa tau ben. Lah Nabi ku ora tau lho dudono kuncine neraka. Kuncine neraka. Ora sampe Nabi. Sama bang rokok. Enggak ada alasannya. Disebut illal marid al mutamar. Mane masyhur ning hadis-hadis sahih ketika wong ning neraka mlebu neraka Allah takok kena apa ke mlebu neraka terus kula niki
kena adab sing berat. Aratu ahwana min dzalik. Inni uridu ahwana min dzalik. Sakjane aku mau njaluk kowe luwih ringan iki. Allah tusyrika bi fa abaita illa syirka. Jalukanku mok sitok kowe ora usah musyrikno aku fa abaita illa syirka, tapi kowe menolak kecuali syirik. Nah, makanya terus kemudian syirik itu menjadi dosa tersangka. Tapi kelirunya Wahabi adalah yang disirikkan terlalu banyak. Yang disirikkan terlalu banyak. Maulid syirik, kuburan syirik macam-macam. Padahal logikanya kata Sayyid Muhammad kan itu tadi. Kalau orang tawasul dengan Nabi Muhammad misalnya, kan tetap diisi orang mukmin. Setiap orang mukmin pasti perasaannya karena Nabi Muhammad dekat dengan Allah. Berarti mahalus syahidnya kan tetap Allah kan? Allah. Kan nggak ada terbersit Muhammad rivalitasnya Allah. Kan nggak mungkin. Bagaimana mungkin ini dikatakan apa? Syirik. Dikatakan. Apalagi kalau sama hafal Quran, malah biasa lafaz-lafaz tawasul itu. Misalnya amit-amit, waduh, macam-macam. Linukhia bihi baldatam maita. Wong apa piyambak sing dadi pangeran biasa nggih redaksi aku nurono uga. Linukhia supaya nguripno ingsun bihi kelawan mak baldatam maita. Ing daerah sing tandus. Ora mbok bantah mbek kalam. Berarti Allah butuh banyu. Nek ora banyu ora iso. Berarti Allah syirik pisan. Mergo butuh apa? Butuh wasilah. Wong ora usah berlebihan, wong ora usah berlebihan, wong teke Qur'ane biasa Allah wae ngendikan linukhiyabi baldatam. Wong maksude piye ora ora pokoke lafaz bihi ku biasa. Wong ngomongin biye kok gegere ra karuan. Maksudnya takon biasa, takon familiar ya biasa linukhiyabi baldatam. Ya wis. Sale waja'alna minal ma'i kullasyai'in hayyin. Nang ana unsur air ya ana kehidupan. Berarti Allah butuh banyu, ya ora usah ngono, ora usah berlebihan. Wong banyu dhewe digawe Allah. Mane dari Imam Ghazali ku gampang, Allah ku ning aras, tapi kayak aras dhewe iku digawe ambek Allah. Berarti arase sing butuh Allah, ora Allah sing butuh aras. Wong kalimu kalam kuwatir. Allah lungguh ning aras, berarti Allah butuh aras. Sing muni butuh ku ya sapa? Aras dhewe digawe Allah. Cara aku cerdas wong Yahudi, kemarin bingung tenan aku Yahudi takon. Wong pinter tenan Yahudi. Jadi nak takon Nabi Muhammad itu lucu. Mat. Jadi sebenarnya bumi ku hancur. Ya hancur, langit ya hancur. Terus pas iku wong-wong ditakok endi? Ora ngajar kan. Maksudnya wong kan ape dihisab para nabi bareng terus ditakok endi? Pas proses penghancuran. Ora ngajar. Mangkel loh aja Yahudi ku mangkel aja. Cerdas tenan. Sampai ono ayat wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Dadi nek gawe statement itu memang membingungkan. Mat, langit bumi hancur kabeh. Penghunine pas iku didakoni. Pante pas proses transisi didakoni. Tapi dene didatane nek takok wis mangkel. Mat Khamsun la ya'lamuhunna illa nabiyyun aw rajulun aw rajulan. Iki matono 5 hal sing roh iku mau nabi tok. Toh 1-2 orang termasuk aku. Ya pede takok. Maksud takoke mau. Dari nabi. Tapi kowe kudu berjanjian mbek aku. Nek aku iso kowe kudu iman mbek aku. Tapi nek kowe ra iso, nek aku ra iso gak apa-apa kowe ra iman mbek. Ya ngerti yo pancen duwe kitab suci. Takok. Ya mau mat pas bumi mbek langit hancur wong ning Nabi ala sirat sedakta ya Abul Qasim. Jadi cek muni Rasulullah gak sedakta ya Abul Qasim. Takon, pas penduduk swarga, pertama penduduk swarga mangan apa mat? Maksudnya hidangan apa? Nabi jawab khas Nabi ziyadatu gabidin. Gorengan atine iwak ndon. Padha ora paham ya asline. Artine sahabat ya padha ora paham iku opo. Iwak ndon kuwi opo, atine piye. Jadi lha itu pentingnya nubuwah. Wale wong kudu matur nuwun wong Yahudi piye wae alamat Nabi sing pertama roh wong napa Yahudi. Itu disebut ahli kitab. Waman indahu ilmu kitab. Ane ketika kafir Mekah gelem iman, iku Quran iku protese wa syahida syahidum min bani Israil. Terus ala misli napa fa amana wa wastakbar. Jadi iku bukti nek wong Yahudi kadang dipuji pangeran. Lah iya wong kowe kafir Mekah bento mrakaruan. Kok ora anut wong ahli kitab. Wong ahli kitab e ana sing iman. Keparpane zaman iku Abdullah bin Sa'ad. Iku digo bukti. Mergo ahli kitab duwe data. Duwe data sekian alamat nubuwah sing buktekno nek Muhammad iku. Pamit mulane terus kul kafa billahi syaitan wa bainakum baman indahu ilmu itu. Lha iku 5 ku disaksikan para sahabat.
Yo nganggo sandi, termasuk yang kita duga gak paham. Misalnya tadi di antara sing dipangan disebut ziyadah itu kabidun. Yo angel tenan. Takoki lah nak. Pertama wong kiamat itu terus piye? Ayat ayat yaumatu badarul ardu wal ardi was samawati wa baruzu lillahi wahidil qahhar. Mane masyhur Sayyidah Aisyah dukane wong Yahudi itu mbek Nabi ra oleh kok wonten tiyang Yahudi melarat, Yahudi melarat. Ini kalau cerita beberapa prestasi orang Yahudi. Gendera gedeng nemen-nemen. Mergo nek kowe gedeng wong Yahudi nemen-nemen wong Nasrani. Iku kok batalo nubuwah min awalil amr. Lane Fathul Bari itu menulis. Kenapa Imam Bukhari itu menulis Sahih Bukhari rungokno tenan. Fatwane wong alim. Kenapa Sahih Bukhari itu menulis pertama Badul Wahyi itu berdalil komentar Hiraqlu. Gitu nggih. Pertama Bukhari ditulis kitab Badul Wahyi tentang dialek Hiraqlu mbek Abi sinten Sof. Padahal Hiraqlu itu ahli kitab. Padahal kita tidak boleh membenarkan ahli. Terus ketika Fathul Bari membela Imam Bukhari bahwa masalah nubuahnya Muhammad itu dibenarkan oleh orang Yahudi dan orang Nasrani. Orang Nasrani lewat cerita Rohibun apa Bukhairah, paham ya? Orang Yahudi lewat Abdullah bin Salam. Orang-orang terpelajar kalau lewat Salman apa Al-Farisi. Itu disebut wa syahidu min bani Israila ala mislihi kok fa'amana kok wastakbar. Saiki wong bodho bareng. Mergo Yahudi saiki iso. Wis kabeh wong antipati mbek napa? Yahudi. Enggak mempertimbangkan awal nubuwah dikenal iku barokah promosi nang Yahudi mbek wong napa? Nasrani. Kan contoh kita akhirnya kok musuhan tapi piye wae. Wong Ansor nganti goleki nabi ning Aqabah mergo apa? Innalana jironan Yahudi. Kita duwe tangga Yahudi. Do bakas nabi akhir zaman. Terus layas bikuna sampai wong Yahudi ku nyelip kita ketemu nabi iku. Akhire wong Ansor mlayu ning Mekah goleki wong sing disifati wong ya. Qut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Saiki wong tidak bodho bareng. Asal Yahudi gak seneng. Asal lah aku tidak bodho bareng ya ora gelem. Perkarane kok ngartekno ayat kaya alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna. Kangelan to. Lah wong-wong agak ngrasa kangelan iki benturan bae kan yo enak dijak goblok bareng gelem. Ya tapi jojak bareng-bareng aku bareng jo elok-elokno, paham nggih? Kok repot dadine. Piye wae alamat nubuah awale komentar wong Yahudi mek wong napa? Masyhur kan Rohibu Bukhairah cerita Abu Thalib bareng. Kula nate teng wit sing nate tinggi singgahe Nabi. Wit tertua di dunia. Lala kula pas teng Israel nang Palestina terus sampean istilah enak jare wong akeh ya Israel. Tapi nak muni nang Israel kan digedhengi wong, istilahnya moro Palestina. Padahal jelas ning Israel. Di Republik of Israel. Kulo nate weteng wit sing nate disinggahi Rasulullah, Nabi Musa, Nabi Isa. Nate teng Kanisatu Bahiron. Sekira ora ana margu entek. Ya ora kuat ra apa-apa. Ya, asal bariku gak ditagih wong. Lah itu cerita Abi Thalib itu kan ngajak Nabi kan umur 8 tahun. Terus lagi 12 tahun ya, 8 sama 12. Biasanya kan ada Safratu ila Syam al-ula ya, Safratu ila Syam asaniyah ya, sampai yang ketiga macam-macam. Itu jelas dialeknya dan sekarang diabadikan. Itu jelas orang Nasrani, Rahim Nasrani. Masyhur Rasulullah dijak Abi Thalib terus melihat afi ainaihi khumratun istizharon lil alamatil khafiyah fa ajabahu bina'am fa haqqa alaihi madhan. Nah itu yang diperjanji itu sing biasa koi bunga-bunga atau berapa paham itu kan ada makalah itu didelok apa mripate ana abang-abange terus fa ajabahu bina'am. Akhirnya dia yakin nah itu nabi tenang dijawab pokoknya sekian sifat-sifatnya itu dijawab juga. Lah yang paling Rohibu Bukhairah tahu itu tadi reaksi alam. Dia tahu pohon itu akan mereaksi siapa saja kalau Nabi. Ternyata pohon itu mereaksi betul. Ya caranya tutilul wamama tutiuhus saha fajrul jabin ya yud. Itu kan sifat-sifatnya benar. Itu semuanya ada. Rohibu Bukhairah hanya kecewa satu karena Abu Thalib tiap ditanya ini siapa? Ini anak saya. Ditanya lagi. Ini anak siapa? Anak saya. Sampai ketiga itu Abu Thalib tersinggung. Memangnya kenapa kalau anak saya? Kok anak jenengan paling kecewa dengan jawaban Abu Thalib. Anak kula, anak sinten. Kok anak jenengan terakhir? Kok anak jenengan? Emangnya kenapa kalau anak saya? Akhirnya orang Ibu Farah cerita,
Ini semua alamat Nabi itu sudah benar, matanya benar, reaksinya pohon benar, semuanya benar. Kecuali satu, di bapak sampean. Terus orang ki ponakanku bapak mati zaman kandungan, terus diwambung Nabi. Perkara kriminalnya Abu Thalib. Ora jenenge wong kan cara wong Jawa lah kan padha to nggih kuwatir ponakane tersinggung kan diatur apa? Anak to, mosok ponakan kan koyo wong liya to. Tapi tiap dijawab anak itu kok anake jenengan. Ya anakku lho lagi kok anake. Terus Abu Thalib mangkel. Salahnya apa kalau anak saya? Ini semua alamat Nabi itu ada kecuali satu di bapak jenengan. Kalau alamatnya yatim di bapak kan salah. Akhirnya Abu Thalib ngaku ini hanya ponakan sama saya. Dua apa? Disebut ya'rifunahu kama. Mereka detek. Bahkan ngedikani tiang-tiang Nasrani masuk Islam saya tidak akan salah melihat Muhammad. Malah anakku rawan salah anakku itu wae bojoku ngantri. Masih loh. Lu yo tenggene sarah-sarah kan ngoten. Sayyidina Umar tuh tidak paham dengan ayat itu. Sangat-sangat tidak paham zaman itu. Makanya Sayyidina Umar takok Abdul Akbar, takok Abdullah bin Salam. Kok sampai ngono ya arifunahu kama arifuna abnahum. Dari Abdul Akbar, dari Abdul bin Salam. Saya mengenali Muhammad itu detail lewat tulisan yang di Taurat dan Injil. Tapi wa ma'adri mata falun nisa. Tapi nak bojoku aksi Taurat ora roh. Sampai begitu. Nah, coba sekarang kalau cerita Yahudi Nasrani kamu musnahkan semua. Lalu cerita-cerita dalailun nubuwah hilang kan? Lah iku perhitungane wong alim. Wong alim koyo kula ora didukung. Diagem ngene iki sen penong Yahudi innalillahi. Ada dijak ngalim dora gelem terus sing rame-rame. Lu kacau kabeh. Dalailun nubuwah sing ngomong pertama Yahudi mek Nasrani blok-blok. Wong mereka sing duwe napa ki? Mana yang sudah hafal Quran itu, jadi roy walan tardo angkal Yahudi. Bulan. Kau nabi ilmu biye, ayatnya panjang. Cara Jibril turun kecewa, tolong juz udah di saya. Lagi mau cuma walantar tuh barang yang mau alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Lho soal kok wa inna fariqam minhum la itu menal hato ya fariqam minhum ora kabeh fariqon ya ora kabeh blok-blok. Ujine fariqon. Kok asal Yahudi? Yang Qur'ane muni fariqon kok muni asal. Yes. Paham? Tobat ya awas maksudnya. Mulai ngaji iki kudu apa tobat. Cabut. Fariqon kok diartekne asal. Ya. Lha kula nate teng mriku. Dalam pas ada film dokumenter tentang Yesus, tentang agama-agama sama. Jadi kelihatan sekali atharun nubuwah. Kalau dia tentang Tel Aviv sempat delok masjid zaman Khalifah sinten Pangeran Fatih. Pangeran Fatih buyute Sulaiman sing film itu. Buyute Sulaiman abad apa? Kejayaan Pangeran Fatih sing pertama buka Konstantinopel. Ora apal silsilah. Jadi mau dibang apal sampean. Lah itu ditulis ke sing masjid itu. Masjid itu di Tel Aviv di Yahudi. Itu yang saya nangis itu ketika ketemu imam masjidnya, wawancara. Anak-anaknya udah modal di Medina. Semua anak saya itu hafal Quran katanya. Dia juga hafal Quran. Kalau makmum pas sholat subuh makmum. Jadi ternyata di Tel Aviv itu orang Islam ya banyak. Ada sekitar 30.000. Kan banyak Quran di Tel Aviv di ibu kotanya, bukan di Yerusalem di Tel Aviv. Itu di situ ditulis. Wa hadzal masjid banahu al-Malik al-Fatih. Fi naftataha Konstantinopel. Jadi masjid itu dulu ketika Pangeran Fatih menguasai Turki, Konstantinopel ya Turki lah kemarin. Sekarang kan tren ya film-film Turki. Sekarang orang Islam semenjak ada Yayasan Sulaimania kan baru tren berkenalan sama Turki. Karena PM-nya sekarang presiden sekarang jadi presiden itu kan santri. Siapa itu? Abdul Sinten itu. Gula Sinten sing saniki ini. Loroh kabeh cerita-cerita. Yo ditulis, nulisnya mau bahasa Arab Fusha, masih asli tulisan dulu. Jadi wahadal masjid banahu al-Fatih hina fatal Konstantinia terus dibangun qoblal ibkhar, maksudnya wong-wong pelaut tengah laut niku wong-wong pelaut muslim iku sedurunge melaut iku oleh nulis di bahasa Arab Fusha qoblal ibkhar, maksudnya sedurunge napa melaut. Nah, setelah itu saya di masjidnya Khalilur Rahman Ibrahim. Ini ditulis pakai bahasa Fusha karena yang nulis masih tulisannya Salahuddin Al-Ayyubi. Jadi sak pengawal-pengawalnya ditulis. Aku nunjukno nek Islam ora tau mati, senajan to dihabisi tiyang apa ya. Saiki wong Yahudi ku hebat, ora iso dikalahno. Ku nyatane wong Islam yo hebat, ora iso dimusnahno wong Israel. Wong ngelem pengirane kok ora iso.
Lho nak saiki setan hebat kudu ning Islam iku sentek. Nyata nang Islam tambah akeh. Di sini Papua ora ono Islam saiki ono, Australia ora ono Islam saiki ono. Ning Amerika berarti setan gagal ta sukses. Ngono kok ngelem setan. Ku kiai sesat, ku kiai zina, kiai maling berarti setan sukses. Saiki lho Islam ning Amerika sangka ono dadi sangka ra ono dadi ono. Wong Jawa dhisik iku Islam ta ora, ta Buddha ta Hindu. Buddha saiki Islam kabeh, mayoritas Islam. Ora sekedar Islam akeh sing alim, iso maca jalalain, sing hafal Quran pirang-pirang. Sing hafal Aqidatul Am pirang-pirang. Berarti setan kalah ta menang. Nyatane ku yo ngaji, ora mesum menang ta. Wis sekali-kali duwe data. Piye wae tek resmine Quran inna kaita syaitani kan doifa. Pokoke enak pengiran ngendikan doifa ya kowe darani Doifa. korek. Lan kok ana salat ya cepet. Barang kula salat tenan. Pikiran kula setan ra iso nggodha. Wong pengiran niku Rahman Rahim kowe nampa apa ngenteni netepi syarat. Pengene polisi to. Ngono ae kok repot. Kok nggih kan? Cara donga-donga kan kita kan ngoten. Gusti ngamal kula iku ora cukup untuk menggawe rahmate jenengan, tapi rahmate jenengan akan cukup menggawe saya. Nggih to nggih? Kan wis donga kita wis ngono. Amal kula iku ora cukup dienggo kompensasi mendapatkan atau menggawe rahmate jenengan. Tapi rahmate jenengan cukup untuk menggawe saya. Jadi kalau ana donga wis ngoten. Kalau salat jarang kalau ya ada ya nak salat cepet. Kalau jarang wiridan seneng pangeran terus padakno kowe. Iku wiridan. Lah lem pangeran kapan kan agak wiridan. Kowe wiridan kan ngenteni ku udan aku wis kiamau wa qauta wa ala junubi. Lho bukti nak kula hafal nak pituru lem pangeran gampang. Kowe hafal gak donga turu sing panjang. Kula hafal kabeh. Karena menurut saya tidur itu sakral. Kalau nak pituru iku maca donga sing paling panjang. Ini gue munafas sampai sampean sebab dzalika falyatana fasil. Ayo ke donga turu paling kan kayak sing cah tepik. Bismillah Allahumma ya. Bismillah. Paling banter misalnya naik kelas ya bismika wa da'tu jambi wa bismika arfa'u wis rada lumayan. Ora boten donga sing Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai'in falikal habbi wa nawa munazzila tawrati wal injil wal qur'ana a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabatin anta akhidun binasiyati antal awalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai' wa antal zahiru falaysa fawqaka syai' wa antal batinu falaysa dunaka ngucuk wae. Sehingga kalau nak terus suwe ngipi ketemu ulama, ketemu macam-macam. Perkarane wudu tenan. Sirah kula ning lor tenan wis gaya mati. Tak ilmu ni tenan kula turun. Teori saya sederhana. Di antara wahyu Nabi ku lewat turu karena tidur itu sakral. Padahal ulama baru satu. Sekarang tidur gak sakral. Malah nek iso turu mangan sik ben iso. Bariku glegeken mbek angop terus nopo? Nek sing tukang rokok malah nganti kecok. Lah turu ngono. Enggak, kalau sampean maca Quran kados kula, mestinya itu kita malu. Kita kan mukmin, bahkan sebagian kita hafal Quran. Kira usah munafik, sebagian kita ini hafal Quran, mukmin. Wong raja kafire ini aros sab abaqaratin simani yakuluna sab'un ijab. Wae ono takwilan. Kula nak maca Quran iku isih. Gusti niki hadza ruyal kafir. Hadza ruyal kafir. Ngimpine wong kafir kena ditakwil. Mergo turu iku juzun min sitina napa nubuwah. Jadi turune wong mukmin ku asline hebat. Saiki wis ora ono nubuwah tapi ono busra iku liwat ru'yal mukmin. Lah saiki kita maca Quran ono raja kafir ngipine kena ditakwil. Dadi ngipi dhisik ono artine. Kita mukmin kadang hafal Quran ngipine ora kena ditakwil. Turun itu ngering terus rotikus sing diwa. Allah. Kadang nak canom saiki malah nganggo handset. Waduh, santri yo kepen ngapal Al-Qur'an. Lah sing kiai ini pas bingung yo ngono pisan. Kok iso usul ku piye selfie kan? Padahal pesane Nabi wong turu wiling-wilingan mati dadi do wudu terus donga. Wis mulai sing kelas TK sampai wae sing macam-macam. Sampeyan delok dengene hadis-hadis sahih Nabi. Sampeyan saiki tak critani. Sayyidah Fatimah putri Nabi, putri kesayangan Nabi, yo ijazah Nabi. Yo pembantu ra digawe. Dikan wiridan subhanallah.
Ping 33. Alhamdulillah ping idza akhadtu ma madoji aku mah nggih mboten. Nggih. Saiki wiridan maca tasbih 33 alhamdulillah bar salat. Bener niku riwayate bar salat. Tapi ambek turu, berarti betapa sakrale turu. Karena wiridane padha bar salat ya iku, ape turu ya iku. Lha iku nek kula mafhum, mulane ki ora rasane dadi wong alim. Betapa sakrale ape turu, nganti wiridane padha ambek bar salat. Masyaallah. Lha apa ibu kula tak turu kok biasanya sakral tenan. Kula nate turu ngipi maca kitab itu halamane sampai bare padha persis tak delok teng tek asline. Ya perkarane waras, turune waras. Lha iki boten paham. Makanya sini kan fair wa fi dzalika falyatana fasil. Kalau ndak cocok ya disaingi paham gitu. Kalau ndak cocok ya napa? Saingan. Kan fair pangerane padha, paham nggih pangerane. Juri. Nabine padha. Mulai kok dalu turu wudu maca iku terus dilatih. Enggak mulai ngipi-ngipi setane rak mulai hilang. Kan lucu kan. Wong raja wae ini arosab abakorotin kena ditakwil. Intine kena napa? Ditakwil. Sampai takwil sing nakwil. Kode wong Yahudi pertama Nabi Abel lahir iku yo ngipi. Ngipi ana raja niki balik-balik teng alamatun nubuwah. Wong Heraklius iku ngipi. Ono raja bersinggah sana, wong iku sunatan ngoten critane ning awal Sahih napa Bukhari. Lan ngaji Bukhari to. Kok ben tak ulang aja urip. Tapi kudu paham pisau ini. Terus ngipi itu akhirnya dekne golek Hazza iku penakwil bintang. Golek mitrane sing ning Himso diceluk. Aku kok ngipine. Amukhtatinun huwa. Apa wong Yahudi ku sunat. Sing sunat iku wong Yahudi mbek wong Arab. Ora. Ning ngipi ku jelas ora Yahudi. Ora Yahudi lah ya humanahu. Urusan Yahudi ku anggap sepele. Terus akhirnya takok mbek Sufyan, amukhtatinun al-Arab. Apa wong Arab iku sunat? Dijawab na'am. Hadza huwa. Ya mesti iku raja kok Arab sok ben nguasai. Lah soal bahasakan raja karena dia raja sehingga penguasa disebut raja. Iku kelirune ilmu sosial. Ilmu sosial itu pasti begitu. Kalau dia raja, ngomentari wong top ya raja. Podo koyo LSM nak darani pondok jadi monarki kecil karena seorang kiai koyo raja kecil. Mergo santrine iku samina. Mergo dekne wong LSM. Karena kalau nanti ada dokter neliti sosiologi, ahli sosiologi, dia mangkel sama kiai karena kayak raja. Santriku tanpa reserve, tanpa langsung samina. Kayak dokter pintu to. Kok bisa Pak? Sing ngene iku ra ketok, wis sekali-kali delok film gangster Cina. Iku anak buah yo ngalang-alangi kiai mbek santrine rokok ning nyemetno. Terus kowe iku meneliti ning Jakarta ning Blok M iku ketua preman wis ora usah nyopet untuk setoran. Padung gedeng kiai sembah ageng ngene iku mok ketok. Dokter kok pintu. Akhirnya iya Pak. Lah iya itu udah fenomena kiai do di mana-mana nak ketua geng yo. Nah iya cuma dekne mangkele kan saya enggak tersinggung tuh kenapa yang tersangka hanya iya. Lu sing samina watona ra ketok sama nak film Ciro ketua geng ngalang-alangi kiai. Kiai tak rokok jek korae disemedhe. Oh, gangster Ciro kelasnya wis. Sumetno to wayu-wayu, sumetno. Ora usah melok garam tengok-tengok untuk apa? Setoran. Nah makanya kelirunya Heraklius bahasakan Nabi yo Malik karena dia seorang jadi penguasa disebut Malik. Makanya itu nyanyi Sayyid Abbas be Abi Sufyan. Abi Sufyan itu presiden Mekah, dia itu raja. Cara berpikir juga ala raja. Abbas itu nubuwah karena babaina. Ane ban sing diarani keluarga Nabi Banil Abbas wa Banil Muttalib. Abbas itu sedurunge Islam itu wis duwe nubuwah. Cara berpikir napa nubuwah. Masyhur. Maksudnya kita tahu Sinawi, repot. Sayyid Abbas itu jagongan Abi Sufyan. Ya berarti kan ya misanan sekitar misanan. Sayyid Abbas itu kan Muhammad bin Abdul Muttalib. Dan di Sayyid Abdul di dulur golongan Sayyid Abbas sampai Sayyid Sinten Hamzah. Tapi paman terakhir sing sugeng kan sinten? Sayyid Abbas ini, Sayyid Sinten Abbas. Nah, itu jagongan sama Abi Sufyan. Warang Nabi Fathu Mekah itu kan ribuan orang haji. Itu kata Fathul Bari itu sekitar 112.000 orang ikut Nabi. Kuwatoro banget. Lah itu jari Abi Sufyan hadza malikun. Ibnu Ammika yamliku. Jadi saiki anak ponakan saiki dadi raja wong kok pengaruhe ngono.
Jadi ketika orang Nabi haji begitu kuat pengaruh sing mandakhala dari Abi Sufyan bapak Nabi Amin. Abi Sufyan cek zaman itu dia orang Islam cek komentari. Sukses saiki ponakan dadi raja. Nek ngajar sukses saiki sukses ponakan dadi raja. Karena Abi Sufyan itu presiden Mekah. Saya apa ngamuk. Hadi nubuwah iku pengaruh nubuwah ora pengaruh raja. Endi menteri ini, endi panglima ora ono. Jadi ya iku nubuwah, pengaruh ngono iku nubuwah. Mon lo terusno. Walhasil ngipine Hiroklu iku bener. Bener terus akhirnya dikonfirmasi iku wong Arab. Wong Arab. Dia tidak punya mitra lain kecuali Abi Sufyan. Padahal Abi Sufyan musuh besar Kanjeng Nabi. Pas berkunjung ning gone Himso, sakniki dari Syria ya, Syria atau Palestina lah, bae kawasan itu Syam. Kowe kula nate mriku lah intine cerita. Ngenterangno kowe ya angel to. Misale muni pandangan ora pandangan. Ora pandangan. Sampe tak contoh kraken ora kraken kowe nang kono. Ning Himso. Nah, bro kan cerita awakku gampang, tau ora ono. Dadi luwih napa? Gampang. Ika Abi Sufyan pas ro, ditakoki sitok-sitok. Kuwi gara-gara ngipi, maksudnya iki ya gara-gara ngipi. Jadi kita iku iri. Iri nak ngipi kita iku gentayangan koyo ngene. Gara-gara turune mboten napa? Mboten napa sakar. Bareng ditakoki Abi Sufyan jawab. Takokane mulai yang ala nubuwah sampai ala rasional. Muhammad iku sapa? Zunasabin fikum ta'am wa zunasabin fina. Dia orang terpelajar, nasabnya ma'ruf. Nasabnya itu dikenal. Iki hebate wong Arab. Wis cocok ra cocok wong Quraisy duwe keunggulan ra seneng sih. Ya wong Arab niku, wong Quraisy lah, wong Quraisy ora seneng nopo sih. Mulane bojone akeh lah tapi wong Quraisy ora seneng sih. Mulane nasabe nopo jelas. Ora seneng sih. Nah, wong liyane Arab kadang wong Jawa melarat lah ya demenan ta. Gitu. Kadang wong sing merkosa iku wong tuwek bakul jajan repot. Jadi mulane disifati, mulane aku sing aran dibak jadi yen wong alim tenan. Mulane pertama nyifati keluarga Nabi tarokus sifaha falam yusibu aru min agami wa ila abihi qaum. Kau hafizul illahu karomatan di Muhammadin abahul amjad saunal lismi tarokus sifat. Pertama sifat khas wong Quraisy itu tarokus sifat. Mulane Abu Jahal itu nasabe iso kelacak. Saja contoh dekne Abu Jahal, Abu Lahab yo kelacak, Abi Sufyan yo kelacak. Sampai bangsa Quraisy sopoe kelacak. Umar bangsa Quraisy kok Bani Maksum, iki kok Bani iki kok Bani kelacak. Mergo tarokus sifat. Bu kelebihane wong nopo? Sehingga kelacak. Duna sabin fina, yo kelacak ngambek aku cek dulu. Mulai ditakon. Apakah di antara bapaknya ada yang jadi raja? Lah. Terus wong sing seneng ndekne iku ana sing murtad ta ora-ora. Lah iki sing kok dadi masalah. Setelah dijawab, Hiroklu terus duwe keputusan pakai logikanya dia. Logikanya Hiroklu. Lagi-lagi dia adalah seorang Nasrani. Aku yakin ngipiku nak raja penguasa iku ya Muhammad. Muhammad sing dulur. Sumben Muhammad itu menguasai nanti tahta kodama Yahya. Umpama Muhammad kok kene tak umbah sikile kan ngoten riwayat napa tak umpama mau ketemu dekne tak ubah napa sikile. Lah iki kok ngipi sampai didialekno resmi oleh kerajaan. Ternyata betul Nabi Muhammad akhirnya iso naklono Syam, iso naklono Syam Himso wau. Ilya Himso. Wong ate teng Ilya wong Arab. Nah, terus dia pakai logika. Ini kalau cerita nih kalau tersemak dalam makna apa alladzina atainahumul kitab itu ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Akhirnya cerita. Mergo oleh logika ketara. Muhammad itu bapak raja ta ora. Dinasab ta ora duwe. Terus dia setelah itu memahum. Andai kan kamu bilang dia bapaknya itu raja. Lakul tu lakum hada rajulun yatlubu mulka. Andai kan bapak-bapaknya Muhammad itu raja, pasti saya komentari. Makanya babai rojo, makanya dia sekarang berusaha mengembalikan kerajaannya. Jadi dia aneh-aneh itu mereka mengembalikan kerajaan bapaknya yang hilang. Jadi gerakan dia itu hanya memulihkan apa? Kerajaan. Tapi berhubung babai rojo ya berarti enggak. Terus bahal yartadu ahadun sakhtatan lidini ba'da an yadkhulafi. Apa di antara mereka ada yang murtad selama se-Islam? Fataqulullah. Kata Abi Sufyan enggak ada yang murtad. Bahkan Khobab Bilal disiksa koyo ngono, yo tetep ae ra murtad. Nek seneng dekne ku modele wong ora murtad. Terus wa kadzali kaliman Hiroklu hanya nambahi wa kadzali kaliman khina tu khalitu basyashatuhu alqulub. Iman yo sudah begitu kalau sudah sampai campur di hati enggak akan murtad.
Makanya Mbah Mun guru kita, semua ulama berpendapat orang murtad itu tidak ada. Mau secara lahir disebut murtad. Artinya kalau orang itu murtad sebetulnya di hatinya tidak pernah iman itu. Karena kalau orang sudah hatinya iman, tukhol itu basyasatuhu al-qulub, pasti tidak akan murtad. Dan Mbah Mun benar. Kenapa benar? Karena kita mentarifi murtad, semua ulama dulu kalau nak menarifi murtad, man adharul iman. Paham ya? Tidak ada wong munafik murtad tak man adharul iman. Lu murtadnya ning dari awal kan wis pancen imane mu adharul tok, hanya ditampakkan imannya. Dari awal kan hatinya ndak iman. Lalu karena secara dhahir dia iman, setelah kafir lagi disebut murtad. Tapi secara qalbi murtadnya ning ndi wong dari awal wis gak iman. Paham kalau maksudnya? Nggih. Saiki ono gak wong murtad hakikate? Gak ada kan? Kalau balen malih ya. Tarifnya munafik atau murtad kan dari Islam menjadi kafir. Tapi orang-orang gini dari awal kan statusnya mu'adzarul iman kan? Menampakkan iman. Berarti fi qulubihim kan maradun kan? Cara Al-Qur'an fi qulubihim maradun fazatahum wa maradun. Lho saiki nak cara lahir terus ketok kafir meneh murtate ning ndi aja. Cara aku malah ra murtad mulai jujur. Ngetokno sesuai atine ngoten Mas Pak. Paham nggih? Paham lho maksudnya. Ayo mergo di antara alamate Nabi ku nek dinetu wong ora bakal murtad. Paham ya? Wa kadzalika al-iman khina tukhalitu basyasatuhu al-qul. Paham sih kalau maksud? Nggih. Nah, soal saiki ono murtad yo cara lahir pancen dekne ora iman, nggih. Kok adharul iman tapi hakikate kan gak tahu. Gak tahu iman. Lah nek ora tahu iman murtade ning ndi wong? Iman ra tahu. Itu kalian fikih loh, nak ngendikan blower kan ngono. Kena opo bayi ku nak lahir langsung mati kok ora disolati. Fikih nak dia alasan enak. Mergo salat iku kanggo wong mati. Wong mati ku tau urip. Lah dekne ora tau urip ya ora usah salat. Teman kok ngono. Aku nak macane sara-sara ngono kena opo bayi sing lam yastahilla. Ora tau urip lah, lam yastahilla ora tau urip. Ora tau suwer kan ora usah disolati. Jadi alasan ke salat itu kanggo wong urip. Kanggo mati ya. Jadi mau mati ku tahu re. Kira tahu. Tahu re. Malah nih bahwa kita tulah menisanggep ayo kita tu apa? Sebelum sauni-uni. Kaya ngene iku lagi kira-kira. Paham ya? Jadi alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Jadi ngono iku ya ayat Quran ora kok muwalan tardo angkal yahudu walan nasara. Aku yakin sampeyan kenal Jibril tak kon ngelingno kiai iki sing dalil sayat. Paling dirugikan kan malaikat Jibril. Sing tak turono 30 juz kok dadi. Sing tak turono piro? 30 juz kok dadi. Balillahu yuzaki mayyasa wa la yuzlamuna fatila qadra kisratin awati sak kadare kulit arine kurma wisi kurma padha ora ro empung iki ku maknane nek ana sarae kadang maknane yo semut abang semut budak ana sing sak lugute wit sawi sing ngitung ya sapa nah cara saiki maca malah sak kumane malah luwih cilik meneh kan terus sak partikel e saiki terjemahane kota-kota fama ya'mal sekolah darah sak atom. Sesuai atom dirubah. Partikel atom. Sebenarnya penemuan anyar harus dirubah. Tengu. Tengu. Tengu cek gede. Yang tengu itu kuman. Ya misalnya tengu. Tengu kumane tengu. Kalau cilik toh. Yang tengu di kuman toh. Duh, jadi sobo berarti kuman. Berarti lu cilik nah. Kumane nopo? Wae fatilan wae cilik banget. Wong maknane ini tafsir sing gak mengikat qadra kisratin nawal. Jawa ora duwe napa isi kulite kurma ya semuni terus muni sak sawi. Lah sawi ora duwe padha wae kene. Padha ora duwe sak lugut ana mana kok. Sak lugut wis wae cilik ora. Dadi ngamal apa wae ora bakal dingane kaya. Ungkur angen-angen sira Muhammad mutaajiban hale wong sing gawa. Kaifa yaftaruna ala wal Kaifa halika ya yaftaruna padha agawe-agawe sapa ngake ala wa al-kadziba ing kedustaan bidzalika kelawan komentar nahnu abna wa akhibau. Tapi tadi ya salah ngalah enggak semuanya. Napa enggak semuanya. Wa inna minhum la fariqan. Sebagian ayat ini selana wa inna minhum la yafariqa yaluna alsinatahum. Berarti kan wa inna ijek fariqan ijek minhum fariqan sebagian minhum ya sebagian. Karena itu tadi saya itu sebagai orang alim. Ini bukan urusan ujub. Saya itu punya kepentingan, saya itu sudah niru Fathul Bari. Jangan runtuhkan semua ahli kitab Yahudi Nasrani piye wae dalailun nubuwah awal iku merekam komentar mereka, paham ya?
Seperti perjalanan Syam kita merekam rohibu bukan. Lalu nambah runtuh no kuabe, hilang semua gitu loh. Maksudnya wara dihitung itu, anak dikandani ngantul toh. Kok senengane kok? Ya, wes tak aku ngajimu lagi ke apa? Nganut tuh. Imam Bukhari alim-alime wong sing ashahul kutub ba'da kitabillah iku bat unubuwah iku nganggo dalil komentari. Hirap lu. Paham ya? Mergo iku mau kitab samawi iku saling musaddiqon, mesti saling napa? Bener. Musaddiqon, saling napa bener? Bener. Lho soal kok ana Taurat sing ditakrif yo ndi lafate ditakrif. Kan ana amma wadihi yuharifunal kalim mesti piro to? Gak ana ning Quran yuharifuna Taurat kan gak ana. Yuharifunal kalim ayate. Kalim mau beberapa kalimat ada yang dirubah. Paham ya? Ora kok kabeh nak ngaji sing takik to diomong yo. Angel ngandani kuwi. Untung orang aku murid jadi ra kecewa. Sesuai takdir wae pikir. Kalimu jumlah empolane bener sing teng tiba iku bener. Alamani abi Taurata illa sifron wahidan kana yaktimuhu wa yudkhiluhu sundu. Yo ya sifron wahidan kira-kira sak kalimu ora kok kabeh keliru. Mungkin Quran kan gak ngendikan yuharifuna Taurata kan gak ono. Yuharifunal kalim. Kalimu kira-kira maknane yo pira-pira kalimat. Ya beberapa. Ya beberapa ora kabeh kok. Mergo Quran kok yo di kepentingan misalnya dalil fasalu ahla dzikri. Fasalu apa sebenarnya ngendikane Kanjeng Nabi fa in kunta fi syakkin mimma anzalna ilaika fasalil ladzina yaqra'una al-kitaba min qablik. Kowe nak mamang mbek Muhammad, mat. Kowe dhewe nak mamang takokno kitab-kitab sing ning Taurat. Lah nek kabeh salah kan gak iso dadi referensi kan. Wong Taurat mbek Injil kadang digawe master mbek pangeran go pembanding Quran. Buktine ana ayat fa in kunta apa fi syakkin mimma anzalna ilaika fasalil ladzina yaqra'una al-kitaba min qablik. Berarti intinya kan Taurat Injil digawe master pembanding kan? Terus kowe darani Taurat Injil muharraf kabeh lho masternya ilang. Kalim yo kalim, kandhani ora. Kan kalau kadang wajib sepetan perkara ini ngono. Oh, pun aja omongi nganggo pahami dhewe. Yo nak alim gak apa-apa. Hafal Quran ta apa-apa ta hafal ribuan ora kabeh kok. Ora kabeh. Jare kok. Kuwandani bali lho. Mulane bener Kanjeng Nabi domongi innaka la tadrima ada sudah tak. Kandhani mbale lho senengane nganggo ajarane dhewe. Lo coba kalau semua Taurat itu dirubah berarti Nabi nggak bisa dituruni ayat fasalil ladzina yaqra'una al-kitaba min qablik. Jadi Taurat Injil digawe master pembanding. Piye wae luwih senior, luwih dulu. Memang ono sing dirubah ya pi al-kali. Cara bahasa dibak illa sifra wahidan kana yahtimu wa yadkhuluhu. Sampai falam mata fi fatahtu fa idzan fi nabiyyin yakhruju akhir zaman maulid Makkah. Cerotu bil Madinah wa sultanu. Mulane Muawiyah iku gayane ra karo. Godekne mimpin delalah ke Palestina, Kosya. Ane Bani Umayyah iku akhire cocok ra cocok diakoni wong Islam piye alamat nubuwah sok ben dinastine ku nek Syah. Muawiyah mimpin ke Damaskus iku Syam ku pangeran delalah Islam ku ning Mekah, kuwasa ning Madinah. Tapi pemerintahan legal ya teng Syam. Mergo tulisane Maulid di Mekah, Wajru di Madinah, wasono bisa. Yo wis cocok iku alamate. Digremeng-gremeng sithik pokoke muni yo ngono. Gremeng to mergo terjadi kudeta sama Sayyid Sinten Husain. Lane gremeng yo seon, fakta yo seon, akhir. Paham ya? Jadi ya gremeng-gremeng sithik tapi wis semuanya Maulid di Mekah, Wajru di Madinah, wasono bisa. Ngakoni ngono kok ora kah. Iku lho di kepentingan banyak. Kalau teori Yahudi kamu salahkan min awali, kowe kok kangelan maca dalail nubuwah sing dikomentari wong Yahudi be wong. Kok kangen. Tapi nek ngono kandhane ora ngatur. Iku Yahudi sing dhisik kok jek asli. Kowe ora asli be palsu. Ono dhisik ora dhisik. Aneh-aneh wae. Yo ora ana koyo bener Kanjeng Nabi zaman Yahudi paling modern, ngadepi Yahudi modern ngendikane ya la tusaddiquhum wa la tukadzibun. Sesuai aja muni yo aja muni ora, kadang muni yo nang kowe bodoni, kadang muni ora nang padha. Lah nggih wong Nasrani ya sampai ana buku Paradisa. Paradisa itu terjemahan ning Nasrani ya swarga versa. Kowe yo percaya paradis. Aden Elia Eden itu. Iku meni Eden iki maknane nggih swarga. Wong Islam darane Eden nggih. Jannatu Aden.
Lah nek darani goro bareng kan malah repot. Wong Yahudi yo percaya nang neraka ana swarga, cuma keyakinane sing nggoni kita. Kita percaya sing nggoni mereka, sementing padha-padha percaya ana neraka. Lah soal nggone enting kok cocokan ngono. Sementing aku pesen nek mlebu neraka iku kudu mangkelno. Jegeman kene neraka gak mangkelno. Kok apa iku ngebokno kene swarga ngenteni terprovokasi. Lho niki kula tenan mboten kuwi. Dijeng ben wong mukmin sing dosa-dosa mlebu neraka. Terus jejer wong Yahudi, jejer wong Nasrani. Dinyek. Soalnya itu ngomong Yahudi sebenarnya. Dinyek layan faukum iman. Ternyata imanmu ramanfaati. Buktinya kau ini rokok be. Wah itu pangeran tersinggung. Pangeran tersinggung masyhur itu. La ja'altu wa izzati wa jalali. La ja'altu man akhlasoli bisyahadati kamangkat dapat. Jadi wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmat. Oh ora iso jare pangeran. Wong mukmin mbek ra mukmin je padha. Saiki kula bokno swarga. Ane ke sampe wong Yahudi Nasrani jejer kowe, ora ngenyek kowe wis bareng. Kok apa tersinggung ngenteni ngenteni dinyek mau. Jadi kare ulama-ulama tafsir udah di asbabun nuzule rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Bariku Yahudi Nasrani lagi ya Allah, aduh aku Islam. Senajan to fasik aduh Islam. Mulane wis sing mangkelno. Lah wong alim yo ngono, wong alim sampeyan iku kudu mangkelno. Gak mangkelno gak direaksi mek langit, Pak. Sampeyan wong alim sing iso nglakoni iku muter kaki mari roha. Pokoke muter koyo mari roha. Terus ning riwayat tandaliku aktabu nganti ususe iku do kelere. Didelok-delok. Ya muga-muga do ngenyek. Paham gitu, muga-muga do ngenyek. Karena dinyek lho iku piye wong alim kok mlebu neraka. Akhire wong alim wis jujur, aku perintah ra iso nglakoni. Aku nglarang tapi sering melanggar. Bareng dadi nyanyian pangeran tersinggung ora iso. Ma wadatul ilma fi sadaq aku ora bakal ndadekno wong alim kecuali tak welas. Kari to pangeran wong alim digojeje. Penting provokasi. Ora aku kuwatir kesembaran pun rokok ora ono jejer. Ora sing nyek loro. Kayak ora di dhuwit lho Mas Hafiz. Ning desa ora di dhuwit. Ora ana sing ngenyek, ora ana sing simpati. Tapi anggere wong ngenyek terus dosake. Paham? Nggih. Lah nek dadi wong melarat kudu ana sing ngenyek. Ya wae awal ana wong simpati ngenteni ana sing ngenyek. Dadi nyenyekan. Oh, dadi nyenyekan terus sesuk ana 4. Ana wong welas. Itu disebut rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Lha iku mergo sumben wong kafir ngenyek yo Islam. Dari sapa kowe iman manfaati ternyata kene neraka bareng. Pangeran tersinggung wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadah kamang kadzdzab. Ora bakal wong sing tau ikhlas maca syahadat tak padakno kowe. Gak tetep adkhiluhumul jannata bi rahmati. Yo sangar solusi. Ora nek cegeman kene neraka gak mangkel pikir. Nah nganti ke rukunan terus saya tak warai. Aku sebagai wong alim tak warai. Kiat-kiat solusi setelah masuk neraka. Warai yo dorangan. Tak ngawur-ngawur kuwi cek roh hadis. Kowe serius ora ono hadis. Cek apik. Ungzur angen-angen sira Muhammad muta'ajiban hale wong sing gawok kaifa yaftaruna ala wahid. Kaifa hale kaya apa yaftaruna padha gawe-gawe sapa wong akeh ala wa ing atase wa al-kadiba ing kedustaan bidzalika kelan mengkono-kono iftira ala wahid katim. Wa kafalan cukup sapa biya wa apane isman disane mubinan kang jelas bayinan tegese ingkang jelas. Pun ya naji niki kula tutup kalian kula wasna Bukhari masalah syirik kersane jenengan mboten nate mamang. Teng kitab kula nu juz sekawan nomor 197. Gua nak kita apa mbak halaman piro roh. Gen kula niku cetakan Darul Fikr. Kula ada Bukhari niku sekawan apa gitu. Wedi nak salah naskah. Saya punya Bukhari niki zaman kula sinau. Niki kula sinau ni zaman alit terus kula napa? Kula tugas malih cetakan DKI. Darul Kutub Ilmiah.
buatan DKI Jakarta terus Alan Sarah. Asal usul mengkafirkan orang adalah orang Khawarij itu perlu kamu catat. Ini peringatan kanggo ngapal Quran. Orang Khawarij itu hafal Quran. Makanya bahaya sekali kalau hafal Quran hanya memaknani dengan zahirul Quran karena orang Khawarij itu hafal apa? Quran. Sifat yang pertama disebut Nabi orang Khawarij apa? Yaqra'unal Quran la yujawizu hanajirhum yamruquna minad-din muruqasahmi minar ramiyah. Iku lho waca ini teng kitab Bukhari. Nggih waca untuk kula rungokno mawon. Wa kana Ibnu Umar iku putrane Sayyidina Umar Abdullah bin Umar. Yarahum syirara khalqillah. Wa qala iki makanya saya sampai mau menafsirkan Quran gara-gara dawuh Ibnu Umar termasuk. Wa qala innahum intolaku ila ayatin nazalat fil kuffar faj'aluha 'alal mu'minin. Paham? Kesalahan orang Khawarij adalah membaca ayat yang jelas ayat itu sebenarnya turunnya 'alal kuffar. Turunnya 'alal kuffar tapi faj'aluha 'alal mu'minin. Kemudian ayat itu dimahmilkan sebagai objek adalah orang mukmin. Misalnya wa may yatawallahu minkum fa innahu minhum. Sebenarnya ayat itu yang ngritik orang kafir. Tapi angger wong kancanan wong kafir dianggap kafir. Pokoknya ayat-ayat semestinya ngritik wong kafir ambek wong Khawarij di dalam wong mukmin. Innahum intolaku ila ayatin nazarat fil kuffar faj'aluha 'alal mu'min. Iku nyata kan. Mulane Imam Syafi'i tenggene kitab Risalah yang saya kenang. Saya itu baca Bukhari juga baca Risalah. Kalau di kitab Risalah lebih jelas. Mergo ana tanggali. Ngene Gus Afif carane nanggali. Nabi itu kan jadi Nabi misalnya tahun 570 berapa dihitung. Mulai jadi Nabi misalnya nubuwah itu sampai 610 pokoknya dihitung mulai hijrah sampai detail-detailnya dihitung. Wa nasu hina idzin firqatan. Iku rungokno tenan wong ngaji. Enggak saya semangat jelaskan ini karena kaitannya kita ini sudah korban. Ben enggak mempermudah ngukumin apa syirik. Wa nas hina idzin firqatan. Ketika itu manusia itu hanya dua kelompok. Kelompok kafir Quraisy disebut kafir non ahli kitab. Paham ya? Rungokno tenan. Nomor 2 kafir ahli kitab. Wes mau loro iku tok. Terus Nabi ketika turun Quran itu kadang kancane mau 6. Kaya wau sadisu sitatin, kadang sabiu sabati. Mun rungokno kowe kudu gambaro kaya zaman awal Quran turun. Nggih rungokno tenan. Pun ben kena di aku murid aja kok murid wau. Awas kena keliru. Wes, lho nak ngono semua khitab, iku korbane gak wong 6 iki, tapi orang lain. Orang lain bisa kafir non ahli kitab, bisa kafir ahli kitab. Nah kemudian non ayat-ayat turun. Misalnya lakum dinukum waliyadin. Jelas lakum kan yang wong kafir. Mereka gak mungkin mukhatab zaman itu yang mukmin. Paham ya? Paham ya? Ini jelas ya? Terus ngono terus. Trene ayat itu. Lah suwe-suwe berhubung wong Islam kabeh, ning Timur Tengah Islam kabeh, terus ayat sing kum-kum sing mesti kanggo wong kafir korbane. Wong Islam dari Ibnu Umar, akhirnya wong Islam jadi tersangka. Mulane dari Ibnu Umar kita Bukhari. Intolaku ila ayatin nazarat fil kuffar faj'aluha 'alal mu'minin. Akhirnya gampang kafirno wong krana ayat korbane wong mukmin. Paham sing kula maksud. Dadi riyen kekuatan sing kula terusno wae sing kula takket sing kula terusno masalah istikharah bahasin Wahab Hasbu. Ya seperti itu. Alif Lam Mim Ghulibatir Rum kasus itu. Dulu Nabi itu hanya orang 6, orang 10. Ingat ya orang 6, orang 10. Sampai riyen nggih iso totoan bareng Abu Bakar nate totoan. Saya terus ana santri totoan sithik-sithik. Abu Bakar nggih nate napa totoan. Riyen iku kekuatan itu Nabi eling-eling. Nabi itu tidak penting komunitasnya, belum menjadi sosial politik zaman itu. Zaman itu loh tidak penting, belum jadi geopolitik. Awas nak keliru. Ancam tenan kok awas nak. Terus wong Romawi ku Nasrani iki balik nang Nasrani. Wah Romawi ku Nasrani eling-eling. Ku yo sono muharrafe, tapi ora kabeh wis sono muharrafe. Perang ambek wong Persia, wong Iran, Majusi, artinya orang ahli kitab. Wong Iran menang mutlak, ono mutlak, menang mutlak. Lha wong kafir Quraisy pinter-pinter punya Muhammad nasibem ndak ra padha. Yaiku wong nak duwe kitab jarene kok langit, kok Allah. Nyatane perang mbek wong ra duwe kitab kalah.
Kan lucu kan? Cara kasare dijimat hubungan mbek Allah rupane kitab kok kalah mbek sing tampa kitab. Berarti langit itu omong kosong, cerita samawi iku omong Kosong. Akhirnya orang Islam susah. Susahnya perkarane Nasrani zaman itu dianggap dulur, podo-podo dulur duwe ahli kitab. Paham ya? Disatukan oleh sama-sama punya kitab. Samawi. Wareng totohan Abu Bakar, dari Abu Bakar dikandani Nabi, iku mau sedelok Abu Bakar. Paling bar telung tahun apa barbit isine niku menang wong Romawi. Akhirnya Abu Bakar iku totohan saking PD-ne paling 2 tahun kas kalah. Totohan kamare cara 10 tahun. Padha mek Nabi kula pun totohan suatu saat Romawi niku menang malih. Totohan piro 10 tahun. Kowe muni piro 2 tahun. Waduh. Diterangno mek Nabi bit isine niku ora mesti 3 tahun 2 tahun. Wis ngene wae, zid fil ajal wa zid fil qimar. Saiki totoane dilipatno tapi ra sida 4 tahun. Gawe 7 tahun. Dilipatno totoane. Abu Bakar marani neh mek musuhe. Aja tiru lho, bar iku timah. Ya mau cerita, saking mahabbah Abu Bakar nganti wani totoan. Kita nilai mahabbah ora kok nilai totoan. Senengane kok nyebut elek. Tapi Nabi marahi. Wajid fil apa? Mau fil qimar, wajid fil ajal. Akhirnya Bakar marani. Gak sudah 3 tahun. Berarti kan aku kalah Bakar. Oh, ora aku kalah. Totoane merisan 1 sonto, tapi 7 tahun. Maksudnya menangi Romawi ngenteni kok 7 tahun. Oh niku mabena salasa ilat tisah. Kan fi biti sini. Tenan. Tahun ke-7 piye walhasil saka peristiwa iku wong Romawi menang. Lah pas wong Romawi menang mestine sing seneng kan wong Romawi wong menang. Tapi Quran iku aneh oleh dawuh wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Pas wong Romawi menang kafir loh, kafir Nasrani. Wong mukmin melok seneng. Wa yauma idzi padahal apa urusane wong ora kok menang. Mereka podo-podo ahli kita. Lah tafsir Al-Isari wau sing cerita bawah. Lah sing ngalahno sinten Jeduko. Tapi Indonesia tuh merdeka ki merdeka, Jepang kalah sing ngalahno sinten Jeduko. Tenang. Delalah Hiroshima Nagasaki dibom sekutu. Jepang mulai. Indonesia merdeka senang. Iku lagi paham Mbah Hasyim, piye iki sepuh paham. Yaiku hasil istikharah tafsir nopo Isari. Ora melok ngalahno, melok seneng. Iku Jepang gak kalah mbek wong Indonesia, kalah mbek sekutu. Tapi sing seneng Indonesia. Yaiku wa yauma idzi yafrahul mu'min binasrillah. Akhire wong kafir Quraisy mulai bingung ngadepi wong Islam. Podo-podo duwe kitab iku diurusi langit. Macam-macam kowe. Akhire ana konsensus ning kafir Mekah macam-macam be wong Islam mergo podo-podo duwe kitab. Padahal kitab beda, kitab Injil mbek napa Quran. Tapi kan disamakan sama-sama. Lah mulane ning kene kadang-kadang wong Nasrani Yahudi iki diregani mbek pangeran. Ora disebut kafir tapi ahli kitab. Yas'alunaka madza ukhillalakum qul ukhillalakumut wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum khillul lahum. Coba orang Majusi, dabai hukum Majusi langsung gak sah. Gitu. Tapi kalau dabai hukum ahli kitab ijek sah. Ijek ono penghormatan Islam ning ahli kitab. Tapi kita sanad mung budu bareng-bareng rumah. Pokoknya Yahudi salah, pokoknya yo aku ora masalah dinyalano Yahudi Nasrani masamu aku untung tau yo ora aku ndek kepentingan Quran 6 tuh runtuhno kabeh. Kena apal saya itu urusanmu. Tapi ojo ngajak aku apale koyo kowe tok walan tardo. Paham tak maksudnya? Ayat itu pirang-pirang ya saluna kama za ukhillalakum kul ukhillalakum wa ta'amul ladina utul kitaba khillulakum wa ta'amukum khillul. Perkarane opo? Ahli kitab di sejarah musaddiq wa sama-sama menguatkan wa muhaiminan alaih. Paham tak maksud? Terus iki repot. Oh bodi bolo ora yo ora ero. Nggo balan iku yo ngene-ngene wae. Tapi paling gak kowe sing ngapal Al-Qur'an iki padha-padha ro, duduk perkarane sekian. Paling gak aja ayat itu dinggurno. Jawi Ahmad bin Hanbal la yujarul Qur'an. Qur'an ku coba eneng. Lan Ahmad bin Hanbal gak seneng ngomong Yasinan terus, maca kulhu terus gak seneng. Alasane la yujarul Qur'an. Kabeh kalamu kok sitok kok tenani sitok ora. Jadi, tapi anggere muni ngono jare Muhammadiyah. Iku sing ngendikan Ahmad bin Hanbal. Sampeyan ndek kepentingan aja geman Yasinan to. Engko dadine yujarul Kabeh ra diwaca. kabeh ra diwaca. Iya. Oke. Malane kula nu seneng. Kula idene bapak nu seneng teng narukan niku ana jamaah ngaji Quran kabeh. Senajan to macane klirak-klik diwaca. Alhamdulillah
Telah kita simak bersama kajian beliau, semoga bermanfaat dan barokah. Amin. Terus dukung channel ini dengan subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.